Satu tumbak manis bubur sini longso. Lewat versi Yoga Entertain tentunya. Mbak, ayo Mbak sini, joget bareng yuk. Oh enggak? Ntar nyanyi ya. Kenek opo sifatmu saiki wis beda, kowe mentengke wong liya, apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Periode sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasa ora apa-apa Dik kan mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe go gawe lara marang tresna. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Asik, hey. Yogas Entertainment Indonesia. Masih spesial buat yang bertugas di depan sana. Juga ibu-ibu. Sisik ning jero dada pancen larane arep kepiye meneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas upusin rasa tresnamu. Asik ae. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku. Paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresna.